Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Arek suara baru. Wah, wis ngidung neh iki. Wis mestine nyanyi Mandarin wis ana iki. Ya wong sandang pangane anjen teko iki tok ya. Titiyane gandayane puspa tajem iku jare itungane wong ngipi. Kaya lonceng. Aku ngipi jam 3 bengi tak itungi aku jange oleh rejeki. Tiba yo dijak rekaman iki. Tembus. Bayarane tak gawe nyarutang cak kawo aku ganteng utangku sak klombro. Loh, sapa? Dilani loh. Loh, Lowak lawu. pendek. Iya. Aduh, belok aku ngolah ngalih. Lho iki sisa tak jamane sih, Rek. Lah iya. Tapi aku ya kepen ngidung. Iya tak rungokno, nggo kono kok balak-balik ngidung. Tak ngidung kene oleh. Soalnya sampean kan kreatif. Coba. Aku kepindho ngidungan sampean. Ayo coba iki. Dangdut mari lo. Oh iya sih. Iya, Cak. Dangdut. Iya, oper. So, Iya. Oper maneh serkas. Jos. Dimulai saiki ya? iya lah engko lah. Dipilih genda-genda. Iya, iki lah wis mari anu ta. Sarapan pagi. Ambek sampingin lo. Iya. Aku duwe pacar lo, Iya. jenenge Ling-ling, gadis Mandarin sing bermata juling. Aduh ya. Areke ayu, potongane ceking, bareng dadi bojoku, tak janggelek beling. Beling botol, wis oleh akeh belinge tak edol. Ling-ling ayu lo pancen bahenol, tapi sayangne turu ngompol. Ngompol nang kasur, nek ditakoni jarene nglendur. Ling-ling ayu lo tapi rada ngawur, jam 12 bengi umbah-umbah kasur. Kasur isine kapuk, nek ditakoni Ling-ling terus ngamuk. Dituturi lo cuma mantuk-mantuk, wingi bangkrong dadak mlebu geno. Geno asale lemah, diceguri Ling-ling lo genuke pecah. Iya. Pancen Ling-ling kakean pole, dikongkon nyambut gawe dadak santai dulu ah. Ling-ling pancen ro areke gondok, Malah. jarene kapok tapi kapok lombok. Nek brailo rodok lerak-lerok, Ya. saking ayune koyo tomat bosok. Tomat Bombay, pacarku Ling-ling pancen aduhai. Bodine tinggi semampe, cuma sak meter gak sampe. Ya, opo gelar? Iya, Rek. Ya sampean lereno Sampeyan mari sing entekno. ngono ta. Iya peno sing ati sing mungkasi rek. Cekap semanten kidungan kula saelan boten borong karasa.
Ya, aku seneng sampean soalnya kan gelek gombulmu aram. Kamu harap sih loh. Lho sampean lak Mbah. Mbah. Oh, ya Lho, ya. apa? Kini lah guru mbahmu lah serali sih loh. Lho. Lali ki lek guruku. Lah sampean mau kok suarane kok iso nomi. Mbah kan sekti. Lho, Iku alah. maksudnya tak gawe ilmu nom biyen loh. Oh, ngoten. Jadi bareng aku ilmu nom tak empakno suaraku iso bater maneh. Sampeyan nu mboten sampeyan mboten suara tua, Mbah. Suara apa? Kakean mangan gorengan. Kontakan dari lo. Enten apa, Mbah? Mbah biyen iki lak asale rocker ta. Oh, rocker. Rocker kakek nyanyi rock terus koyo ngene. Oh, iya. Kok eling nduk prapatan iki kok guyang-guyung iki. Lho, Met. Wah, kon Sapa ngidung? Lho, Mbah. Lho, Mbah iki ngidung. Mbah iso suarane iso koyo si arek ya. Allah, Mbah ngidung iku. Apa? Kendaraan iku macet kabeh. Listrik matek kabeh iku. Paribasane suarane koyo banyu mili. Iki lho takon, Mbah, niki wae krungu kidungan sampean kan ngidung malih, Mbah. Aku Nggih. gak iso nak. Oh, gak iso. Gak iso malah suara nom. Oh. Saiki wis kadung tuwa. Paling kok engko isane lek diundang maneh gak iso. Mbah lek ngomong tuwek kok diempet ngono ya. Wong tuwek pancen ngono. Oh Cuma iya. pesenku ae lho. Nggih, Mbah. Pesenku nek anak maneh ya jan maneh. Oh, jagakno bane iku. Nggih kapan-kapan lek enten malih nggih sampean duet kali Sapari nggih. Soale Iki lek kan lancar tak tambah terusan iki nggih. Kita ten omah terus belajar ngono, damel kidungan terus panjake. kon iki meguru lah apa kula kidungan iki. Lambang ngidung iku Iki meguru telek ngelmu. telek ngelmu. Guru lah golek ilmu sih nak. Nggih, Mbah. Lah kok malah golek kidungan. Pun, nggih. perkara kidungan iki nomor loro, sing penting kula Nomor apa? apa? Lolo. Nomor lolo. Lho, sing apa? Awakmu nomor lolo. Lho, loro. Loro. Kidungan iku nomor yoyo. Loro. Loro. Oh kuping tak. Ojo ngomong kidungan nomor loro nak. Justru kan dibayar ya perkara ngedung. Lah kidungane kula panjene. Nggih cuma ceritane iki lak kula golek ilmu niku nomor 1 niku. Ceritane niku dalam cerita niku kula golek ilmu. Kon lak dadi muridku. Nggih, jenenge. Mbah. Tapi kualik lho nak. Ya napa? Jane aku ke muridmu lho jane. Lho lak ten rekaman. Lah iya. Mestine sing meguru iku aku. Nggih, niku Lah kok rekaman. Aku malah dadi guru. Dalam cerita niki panjenengan niku gurune, Mbak. Lah nak. Nggih. Saniki ngelmu napa sih Mbah sing kira-kira kula niki napa? Gak tau mangan tapi wareg ngoten lho ya. Wah, gampang nak. Nggih. Wong bae iki sok ilmu. Nek perkara kon kepengin gak mangan tapi njaluk arek. Nggih. Gampang. Kompo. Ya no. Jam 6 esuk. Jam 6 esuk nang ngarepe omah nak. Nggih. Nah, nek ora angin gedhe mangan apa terus. Gak mangan wareg kembung ngono nak. Gak perkara wareg bae ku mlembung, Mbah. Golek penyakit iku jenenge, Mbah, Mbah. Awakmu gurune gak kliru ta iki? Lho aku biyen nduk kene pancene, wong arek yo rene kabeh iku. Lho, rene kabeh? Entoha banget ro kene. Mbah Mbah iki barang yo kene kok. Mbah iki gak trimo lokal sing guru nak. Nggih. Oh, Internasional lho nak. temu saking luar negeri. Iya, Saddam Hussein iku murid sapa nak? Oh, sing saking Irak niku. Iya, murid sapa iku? Oh, murid sampean. Ayo mbok karo. Ora sampe meguru nang kene. Iki engko lek takon jare. iki lek di ngomongi terus sampe engko rasane entek batune wong. Mbah, sakniki kula kalih Kartorone butuh ilmu sampe jan. Saniki lek poso-poso pinten dinten lek mboten mangan apa sirikane napa mawon ngombene napa terus lelakune ya napa jawabane ya napa terus ana Oh, kakek ngomong. Sampe mangap tok. Lah mbok wis tuwek kon ngomong ngono lak gak iso nyai. Mbah tak omongin kaya wong klelep mangap-mangap. Ayo mangap tok. Oh, jadi wis tuwek. Terus niki poso pinten dinten, Mbah, sing akan datang niki. Nah, kon saulan poso sampai 5 dina. Ndak pasar nggih. Sedina mangane 3 piring. Sing hari kedua dina kaping pindho Nggih. mangane 10 piring. Sing dina kaping 3 12 piring. Mundak terus nggih niki. Sing terakhir sak wakul entekno, Nak. Akeh ilmumu dek kono. Ayo meguru nang liyane iki. Enak rene.
Wong motif biasa 7 terus 6 5 ngono kok tambah suwe tambah akeh Ya lho. iku lah guru liyane nak. Guru pakan badokan ya iki. Wis ngene nak. Awakmu gak krasa mbok menawa ilmu iku tak lebokno awakmu lha iki. Ilmu iku tak lebokno kabeh. Makane wingi bengi kula mari kok rada Ya piar-piar. lah krasa nak. Krasa kesetrum kula. Enggak, ilmu wis temepak nang awakmu kabeh. Oh nggih, kula kraos kok niku. Lah krasa sih nak. Nggih, nggih. Lah wingi ono gedebuk jam 12 bengi kok apa nak? Napa niku? Lho Mbah Tiba iku. Wah, itu tak dirongkok nang kene. Wong gala adus bengi Mbah sampeyan niku. Enggak nak. Ya apa? Saiki awakmu kepengin ilmu wis mlebu kabeh. Nggih, Mbah. Cuma saiki Mbah kate pesen nah. Oh, Pesen jange celono, ta? lho pesen celono. Pesen apa? Celono. Jange budal ta? Enggak, Mbah iki sakjane salawase kok ndek kene iki nak. Iki ono rahasia terpendam. Wah, nggih nggih. Ini rahasia terpendam. Rahasia apa, Mbah? Cuma rene wis wayahe tak wedar nang awakmu, Nggih. saiki tak kandhakno. Oh, ngaten ta. Ya mut, mbek Kertolo. Wat. Rungokno. Wat. Apa kon buat barang iki? Oh, sobat. Rungokno nak. Lah ya berarti ku apa ngono? Ono paribasane nak. Nggih. Kepiting cepet kerang nak. Napa niku, Pak? Pasang kuping terang-terang nak. Nggih. Bahasa modern ya. Rungokno. Nak nggone padebakne Mbah iki nak. Nek liya-liyane kon jajak gak apa-apa nak. Nggih. Buruan bebas. Tapi ono situk sing gak lekon lebokne nak. Apa, Mbah? Iku ono sentonge Mbah siji. Nggih. Nah, iku aja pisan-pisan mlebu kono nah. Masih serak, masih tua tapi lancar omongane. Pakai rekaman lho. Jamane nah. Kon gak ngerti nak? Nggih. Mang bengi gak seturu mikir terus iki nak. Dados kula kali Kartolo mboten asal mlebet ten sentong niku. Ojo pisan-pisan mlebu rono nah. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Nggih. Tak leborane, Pak. Ojo ta. Wis coba ta. Kok durung nyingkri sik katim kula nyingkri mlebu. Ojo pisan-pisan. Ojo pisan-pisan Nggih, Mbah. mlebu rono. Nggih, nggih, Mbah. Ngestoaken dawet, Mbah. Dawet ya apa Kon sih? iki apa sih lo ngomong? Nggih, Mbah. Mbah saiki tak munggah nak ya. Munggah nang pundi? Munggah. Munggah sanggar pamujo bronto. Ya supaya ilmune mbah tambah akeh, kok tak kena kon kabeh. Pek-peken kabeh. Nggih, nggih, Mbah, nggih. Weh. Mbah tak munggah nak. Iya. Lho. Ini Mat, bekasi Mbak gak alem mlebu sentong. Sebab kono ono barang gaib. Tapi aku gak percaya. Aku juga percaya. Sebab saiki lek gak ono bukti kan Lah. gak percaya. Muspre lah. Muspro. Ya muspro. Ayo nang sentong. Aku sik ya. Iya sik ayo. Kartolo. Durung sik. Loh. Apa? Burung mlebu to aku sik mlebu. Apa? Tak mlebu kok nae kon niku. Lah iya ya. Lah, Apa? Kartolo. Sirah kono sungune lo. Loh. Loh, Loh. awakku luthuk lo. Loh dadi wedhes. Loh. Sik. Kon iki wedhus apa cempe? Cempe duber wedhus. Lah ya Mat, mangkane tamat gak alem mlebu sentong dlon. Bareng kon ngaca ana kaca brenggala, metu sungune, metu wulune, kadhe ana buntute. Wis. Sik, rodane aku tak gantian ngono. Keping lho. Kok sawangane. Apa lo? Apa lo? Lho, Mat. Loh, Lho, aku kok metu buntute. Loh. Lho, kok ana wulune, kok tambah ireng. Lho, dadi lotong Mat aku. Suram dewangkara kingken liremang uswa kang layo tenyo ilang memanis watananira kang landu kumel kuncem ranyo maratani
dandonan ngono ya. Apa? Apa? Kayak dalang ilang sandingane. Longso. Iki jare ngene ceritane wong melas iku jare ngono biyane. Lah welas wedhus mesti iso welas. Aku mbak-mbek tok. Mesti apa lek riwayate awak kaya ngene. Mangkane wong tua kudu digugu. Lek wong nom gak nggugu karo wong tua akhirnya ya demikian inilah. Lah ya, cita-citaku minggu iki aku tenangane THR lho kaya ngene masa iso. Ya terusno cita-citamu gak apa-apa. Lah kaya ngene mlebu nang nggone THR apa gak dubur berarek-arek aku. Wis apa lagi lah. Iki boleh kaya kempule Pak Korup. Wis ngene Met, awak dhewe ayo njaluk sepuro karo Mbah. Nah, mungkin ngelokno mangke. Sebab awak dhewe gak nggugu omongane wong gering. Mbah, aduh Mbah. Aduh blasi, blari. Blai. Kok blasi ya napa? Blai. Blander. Blara. Kula anu napa? Kok dhisik. Kenging musibah, Mbak. Sitok wedhus. Sitok Lutung, Mbah. Mbah. Iki lak gak ero ta. Ndi sing wedhus, ndi sing lutung. Lho, pun. Sing lutung kacamata niki. Iya, tak celuk jenenge engko Semaura berarti iku jenenge. Nggih, Mbah. Slamet. Oh, nek ngono kok dhisik. Wis. Kok nek dadi wedhus wis gak berani nak. Pantes. Cuma mulai saiki pipimu ngalih nak. Nggih, Mbah. Pipimu ngalih. Ten pundi? Nek biyen nok ngarep saiki wedhus pipine nok mburi nak. Mbah. Pun diterusaken cukup sakmoten. Lah, sing tolo sing ndi? Siapa celuk? Kon iku lha apa nak? Lha apa? Sliliten. Waduh, mulane Mbah pesen apa sih nak? Nggih, Mbah. Aja mlebu turun niku. Sentong, Mbah. Sentong kok malah. Pun saniki kula nedhi Walyajati kados manungsa malih, dos pundi caranipun? Nipon. Cara nipon iki apa cara nipon? Carane dos pundi, Mbah kula sanggup nglampahi dos pundi mawon. Ini nak, senajan kon iki murid anggap anakku dhewe. Mbah. Ya, rene kon iku nglanggar perintahku iki kuwalet kon sanggo dhewe nak. Senasa sakniki kula diken gedhong nggih purun. Lah nek kon kepengin gedhong tak syaratno melawak kampret. Kampret loro-loro. Terus ya napa Mbah kula? Nggih. Supaya kon iku iso Walyajati wuni. Nggih. Kon kudu mlaku ngedul terus nak. Oh nggih. Durasi. Kudu ngedul ngalor. Yo, mari kula- ngalor ngedul. Lah balik jenenge Mbah. Kok tak ada duit teman. Maksudku, Terus mlaku ngedul terus ae nak yo. jujuk pundi niku Ojo Mbah? leren-leren nek gak pedhok wong wedok loro nak. Wong wedok loro. Wong wedok loro ku nandang Sungkawa. Nggih. Iku tulungan nek wis kon tulung, awakmu iso balik dadi jelma menungso maneh. Dadi wong wedok loro iku nduk Maijen Sungkono. Lho, Nandang Sungkawa. Be jalan Maijen Sungkono. nandang Sungkono. Lho, gak aku. Sungkawa. Sungkawa. Sungkawa kudu kula tulung. Tulungan. Wong niku diapakaken, Mbah? Nah, iku tulungan Oh, nah. kali syarat napa saged nulung niku? Nah, sultane ngene nak yo. Biasa kon niku nek wis nulung terus dadi menungso maneh. Lah, cuma dadi menungso 2 menit lho nak kon nak. Kula mek 2 menit. 2 menit tok. Tambah setengah menit. Mbah. Oh, gak kena dinyang iki nak. Gak kena rego pas iki rego pas nak. Oh, tapi mungkin saged dadi menungso Dadi malih. menungso maneh. Carane nambani wong ini kali mbeton napa, Mbah? Lah, gowo begini nak sing enak nak. Tumbak. Lho, Mbah enggak ada napa-napa. Oh, tak gawani nak. Nah, Karcis niku lho, karcis peron niku. Nambah kok kasus wong peron. bakal numpak bis kota kok iso. Nggih, Mbah nggih. Tak gawani kipas ae mari nak. Kipas. Kipas. Nggih. Nah, Iya. iki wong bene ngarani kepet. Oh, kepet. Mungkin dikepetaken saged. Dikebetno iku iso. Gak pas. kebiokno kok lho tadi. Kok dikebiokno ya, Mat? Ya dikupasi ngono lho. Wis, awak Dikupasi. niki nggih. Lek sing dhisik niku omonge tetes sakniki pun merujut kabeh. Dikipasi. Wis budal dhisik engko tak tututi. Budal bayar. Niki kula saged dadi menungso malih lantaran wong niku lek selama niki isane dadi menungso malih ya napa saran, Mbak? Kudu kon jabut sungune nak. Oh, sungu jabut. Sungune badakan dadi wong maneh. Nggih, pun Kudu klir buntute lho nak. mboten nggih. Ya, sungune. Kula jaraken mun jaran dadi wedhus terus. Oh, dadi wedhus. Pun pangestu panjenengan kula suwun kula badhe matur tiyang ingkang sami. Yo tak ideni koyo banyu mili nak.
Paman Sapari Jlideng. Paman Pate Sapari Jlideng. Ana apa Dik Ratu? Loh. Dik Ratu. Kula kok sampeyan timbali paman to, Sun. Ngene, mosok gak krungu. Iku mang ngopo gending bendrong iku mang. Sanes Gusti. Gending Niki apa? wau gending kerek ngencik. Kerek nencik. Nggih. Mulai iki kabeh kowe tak kandhani. Kanggo jampine negara. Nggih, nggih. Aja sampai negara iki keleben wewelek, ana penyakit ngamuki polo sremet. Oh, nggih. Esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Nggih, nggih. Ayo saiki melu karo aku mbah bedak nang Wonodribaya. Lah nggih niki pun membedak niki. Oh ngono ya. Nggih. Ayo golek kewan kanggo jampine negara syukuran nek kraton. Sampeyan niki membedak napa membedak? Mbah bedak. Lah nggih, membedak niku lak beto alat tumbak, Iya. tulup, Iya. panah. Lah Nah. sampean beto kendang kali siter. Niki membedak tamen. Kebacut tri wong mbah bedak kok nggawa siter kendang opo? Lah nggih kok mlebu kampung, metu kampung biasa lek mlebu alas metu alas. Ya iya. Terus Sampeyan apa? niki biasa sapa alas napa? Lho biasa. Wong ratu kok wani. Upamane sampeyan enten swara misteri, Ya apa? sampeyan titen? Oh iya iya ya ciri khas swara kewan ta. Nggih. Iya iya. Upamane enten macan. Macan. cocok nggih. Ah. Nek nika enten blok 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 ku. Petik jago keloro. Oh. Arek. Terus enten malih sing ngeten nika. Napa nih? Kaset bulet. Apa nih kebacut kan ini. Orang-orang kewan. Dayak ae. Lah nggih niki pun mlebu alas niki pun enten setengah hari. Iya iya. Mboten oleh kewan. Ciri khas kewan papat. Lah sampean kok golek golongane kul, Loh, apa? cacing. Loh, lah ya gremetan brangkangan iberan. Oh. Pernos ya. Sing barang gremet niku napa? Kaya to iku mang perutu. Lamuk. Gremet. Iya gremet iku. Sampeyan niki waras ta mboten? Takon gremet. Gremet iku nggih cacing. Lah iya cacing lho, Ula. telusuran iku ula. Telusuran telusuran, iki. Iya, ula cacing lontong iku. Lontong niku kok mboten nelusur ya. Lah bukan apa lak telusur. Ale brangkangan niku wedhus, sapi, Wedhus, kebo, nggih. anakmu. Sampeyan punya ndak anak ta? Anak kok berangkang sih, Pak? Iberan iki ya manuk. Nggih kadang-kadang mboten anak tok sing berangkang. Lah apa? Masih kula kadang-kadang berangkang. Wut. Ngawur ae. Lho. Lah kula nek ngampingi maling niku Oh iya ya. mboten berangkang ta? Nek malih mek brangkang ya. Nggih. Lah iberan aja Iber. kali ulung, gagak, manuk glathik, Oh, manuk glade. Apollo, satelit, kapal terbang. Nggih, nggih, nggih. Ojo kedaluwarsa. Nggih, nggih. Ayo saiki budal mebedak karo aku. Ngoten ta? Iya. Semua Ojo nggih. dikangelan ya. Semua nggih. Nek ana sumai nggih, sumai nggih. Nggih dhisik ta sampean kok kesusu mawon. Ana kesusu gimana? Supaya kowe siap siaga golek gagaman arepe bedak karo aku. Nggih lah niki sing dileboni alas pundi mawon. Lho, Pertama alas Saradan, Alasaradan. terus ngulon Wonokitri. nang Gunung Kemitir, Gunung Pitir. Pados Budeng, Iya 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 iya. Semerap Budeng. Peseru Kayak sinten? kaya kon. Ojo nang alas kumitir. Nggih, nggih. Ojo nang munggah gunung alas kumitir kon tau mungkuk biyen. Nggih Gusti wong dalane munggah mudhun Lah ngoten. iya aku kuwatir. Nggih. Niki ngeten Gusti. Terus kadek ngeten-ngetenan. Kalau wau injing sampean teng wingking, Iya. kula angsal celeng wedok. Celek wedok iki gawe apa ri? Lah. Niki sampean lak nganggur. Iya terus. Lah dijodohaken sampean. Gusti. Hei, aku iki ratu kok. Duwe bojo celek wedok ngawur. Malah aku kok ambekan wis kerok-kerok. Saking pegelimu. Oh, nggih. Munggah mudhun. Saniki monggo budal mawon nggih. Oh, Waktune pun kados ngeten, Iya, iya. mepet waktu niki. Heeh. Monggo monggo. Ayo budal. Monggo.